Apa sempak apa? Singkatan. Apa sah singkatane? Semangat dan kompak. Oh iya, lek ngono sempak teles. Nggih, apa iki? Apa Semangat, semangat, kompak, telaten sehingga wayang menjadi lestari. Weh. Mari kita semua lestarikan sempak teles. Nek aku ora penak nek teles. Sae nepawon. Sae, yo kita. Sae wae. Oh. Lagi sak umur-umur lagi iki dadi limbuk. Hah? Lah pawakane ya wis entuk kok. Ya pawakan ana lho Mbak Lia ya ono lho. Hah? Kok dadi aku? Lah kowe kan bintang tamune awakmu ora. Wis Bob aku ora omong, saiki limbuk cangik omongan. Ayo. Lisa dadi cangike, terus Mbak Tati dadi limbuke. Bunga tanpa upama ya, Nduk. Dene awak dhewe sak loron ketiban sampur kon nglembuk cange ana ning wewengkon tlatah Lembeyan Wetan ya, Nduk. Iya, Mak. Apik ya, kaya wong kuwareken ya. Aja main-main ning kene ning gone piyayi-piyayi budaya ngono lho, Nduk. Iki kathah sek rawuh nggih kathah para kepala-kepala desa saka kiwa tengen desa Lembeyan Wetan kene, Nduk. Iya, Mak. Limbuke kata-katane gur yo mak terus. Lah ya cek ngono ta biasane. Terus. Nah, iki dirawuhi wong-wong penggede-penggede ngono, Nduk. Iki ya no Pak Bupati ya rawuh matur sembah nuwun Pak Bupati anggone rawuh wonten Lembeyan Wetan Pak Dupati Pak Bupati kuwi ya piyai luhur ning ya wektune di para-para iso kok ya iso apa ke kersa rawuh ana ning desa Lembeyan Wetan kene, Nduk. Iya, Mak. Kok penak kowe to? Lah piye? Aku kok dadi limbo wae, dadi mung yo, Mak. Nek sange carane takoki yen saka panemumu piye? Lah aku omong akeh limbo. Yen saka panemumu piye, Nduk? Limbo. Padha karo simbok. Ngono ta? Iki kowe iki ndongake ngono lho, Nduk. Wis sowan ana ning Lembeyan Wetan kene. Kira-kira kowe ndongake apa dienggo masyarakat ngono, Nduk? Muga-muga masyarakat ana Lembeyan Wetan kene. Pak aku mah kok togok. Ora apik terus apik. Apik wae menggari delok. Sah sehat. Amin. Amin. Jan bocah kok le pinter kaya ngono kuwi. Awak dhewe ra padahal yo mbladek lho, Nduk. Ketanggal wingi-wingi iki yo mayang terus. Dene wingi ning Karanganyar, winginane yo ning ngendi? Ning ndi to wingi? Ngawi. Ning Ngawi. Sesuk awak dhewe isih ketemu meneh. Jane tanggal 5, Nduk, ning Rasido mergo bintang tamune. Terus tanggal 6 ade ketemu ning SMA Negeri 1 Ponorogo ngono. Ya, adik dhewe sowan ana ning Lembeyan Wetan ngene iki seneng ya, Nduk. Kowe seneng apa ora, Nduk? Seneng, Mak. Oh iya, syukur bejo sewu. Liyane iya, Mak ngono kok ngomong apa ngono lho. Iya, Mbok. Dadine kowe ning kene seneng apa ora? Sowan kene seneng apa ora? Seneng banget, Mbok. Oh. Iki dalange sapa, Mbok? Dalange? Dalange iki mau jarene Ki Cahya Kuntadi ngono. Kuwi sing muni kondang seneng karo wong wedok akeh ngono kae Pak Udu, Mbok. Jare mono kaya ngono, Nduk. Iki Oh. mau disebutke dalang saka Sragen. Ning jane saka ngendi, Mbok? Jane saka Karanganyar. Ngono. Mbok. Piye, Nduk? Mik, Mbok. Loh. Mesakne mboke wis kaya ngono Kon trepes. lho ra enak. Kuwalik kudune mboke sing mik ning anake. Ngono. Ya kan ngelak. Wis kuwareken omongane Sekarang ibuke yo kuwareken. angine akeh dadi sok ngelak kaya ngono. Nggih. Ayo, Mbok, mlebu Apa? wae, Mbok. Limbukane wis rambut. Disuluki no. Ra iso. Sing nyuluki Mbak Lisa no. Ayo. Sepira ya? Kanten ingkang sekar
jalanku. Luar biasa. Nyuwun tepuk tangan para penonton untuk mereka berdua, Pak. Obah dhewe ya, Mbak. Lah kowe gelem dadi wayang golek aku sing dadi dalange. Ayo. Awak dhewe untung ora dadi wayang golek lho. Lah ngopo? Wayang golek kan Cirogo ngene anake dadi. Ngono. Allah dapure Tatin paling yo malah seneng kowe. Bayang sehat kamu. Tindang raga entol. Anjene nek keraga ya gur konoan terus dadi ya piye ngono lho. Lah iya. Sugeng dalu menika Pak Yoyo pinanggih malih dateng panjenengan menika. Nggih, sugeng dalu Mbak Tatin. Lah piyayi mesti tentrem iki ngono kuwi. Rasane iki semeleh, ora perlu mikir sing abot-abot. Mula ora neh ramokal piyayine ini saya gedhe, saya gedhe, saya gedhe ngoten niku. Menika nandak kene ayem tentrem. Ayem tentrem. Kula mbayangne, Mbak. Pripun ta? Putri lek lemune kaya ngono ki nuwun sewu upamane prau nu ditumpake ora uling sampe. Mantep to nggih. Ah nggih. Ayo. Ning nggih ampun ditumpaki. Cara prau kok ya. Oh nggih. Sampeyan nggih Nek mboten. cara Lisa menika Napa? dadi napa? Nek kula perahu. Nek niki cara kendaraan toh. Ora, aku tetep dalang wayang golek Elisa itu. Jadi kamu ingin merogoh hatiku. Gitu. Ya ora ngono lho, pamane wayang kok kuwi pamane upama. wayang. Upama wayang, upama tenan ya ora apa-apa. Ya moko kayak emange gelem dirogo. Kandhane aku wis ngono kok. Lah ya Dadi aku ora sida diraga iki ngono lho. Piye, Tin? Piye? Piye? Hi, neh. Dapure ora. Yo, Mbak Lisa iki mengapresiasi lho kehebatane Piyayi Lembean Wetan sak lapangan penuh iki pecinta wayang dan pecinta jenengan kabeh. Lho, kaya ngono kuwi. Kula wingi nate sowan nggih namung caket mriki wonten Tunggur. Tunggur nggih, Pak. Lembean, ngene Pak Sono Keling itu. Sono keling. Rawuh mboten nggih. Ketoke kok rawuh wau pon chat kula. Nggih, pun nate ten mrika. Terus nak niki namung kacek 5 menit ternyata ana Lembean Wetan. Ada Lembean Kulon juga, Pak. Oh, ada. Yo, apik yo dibagi-bagi. Lembean ada, Lembean Wetan ada, Lembean Kulon ada. Ah, iki aku seneng ning kene Lembean Wetan, sesuk muga-muga bar iki Lembean Kulon. Dadine yo. Amin. Sowan terus gitu. Heeh. Ya, seneng niki kathah wong yo sak lapangan tumplek-blek. Akeh banget. Piyayi-piyayine Tumplek-blek. tumplek-blek. Wah, blek. Blek. Tumplek-blek. Blek. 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 Tumplek-blek. Nggih. Pokoknya mbok adem ning gandeng iki bareng-bareng tur yo kabeh seku itu karepku seneng. Alah. Seneng. Seneng. Nggih menika masyarakat wonten mriki wis do lingguh kabeh nggih madhep rene kabeh jan ra ana sing madhep rono iki. Ana siji kae nguyuh kae. Oh. Nguyuh tur nggih nulis Lisa. Nika kok nganu nggih, Pak. Apa? Sing pipis nika apa abot apa piye kok dicekeli nggih? Kuwi ora kok perkara abot to ora. Lah pripun Kuwi to? lak barang penting ya to. Oh. Lah nganti kucul to digondol kirik kan eman-eman ora. Tak kira nek abot apa piye kok dicekeli. Lah ya wong ya ora nakal sluwen tiki ya. Ayo. Piyayi iki ya desa kuwi anggere kersa nganake bersih desa apa neh gelar pagrian sing endahe kaya ngene wayangan sing mirsani sak lapangan kebak. Mertandani lamun to kabeh wiwit saka kepala desa perangkat masyarakat Lembean genah piyayine iki guyub rukun itu pasti. Amin. Ya. Tur luar niki biasa. ternyata perekonomiannya juga lancar, terbukti UMKM tadi yang jualan dari ujung sana, doh tenan pirang kilo sampai sini kabeh yo payu kabeh. Berarti Betul. perekonomian mergo ana wayangan jadi hidup. Wah, jadi muga-muga ngrejekeni nggih Pak Bu ingkang sade-sadean sedaya mawon. Sing dodol. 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 Heeh. Dodol. Dodol nangka. Nggih menika mbok bilih wonten pamundutan menapa, Bapak? Ah, menika wonten ing ngersakaken caping gunung. Ugi menika kula waosipun rin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katur Yulimbo kepareng badhe nyuwun lagu apa iki? Rondo gantungan. Ya apa iki?
kunjuk dumateng warga masyarakat Lembean Wetan ugi Bapak perangkat sedaya ingkang nyekar mangke nggih. Bapak Wiratmaya. Nggih, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, waalaikumsalam. Nggih. Ugi menika saking Mbah No Kulit. Wah, jan iki. Langganan cedhak kene jare Mbah No Kulit. Saking Kuntara Nadi nyuwun gending aja dibanding-bandingke, aja digondheli kagem Ki Cahya Kuntadi lan ugi Mas Saipul. Nah, Mbah Trima lan ugi Mbah Gunung. Nah, anu caping gunung Mbak iki Mbak ya. Oh saking Kak Ude Sukamaju ya. Wingi sing wis wayangan kene Mbak Lisa. Lagi kula pun mereka. Iya. Diaturke berdua. Dulu. Ya sing senior dulu, sing tua. Sing tua ya Pak Cahya tua. Iki masalah iki aku dan kamu lho sebagai binatang tamu malam hari ini. Aja ngelek-elek awake dhewe. Bintang tamu, Lebih bintang baik tamu. menjelek-jelekan diri sendiri, Pak, daripada orang lain itu. Oh, Bener iya. ya, Sa? Heeh. Syukur lek sadar bentuk kowe ora. Yo, Mbak Tatin sik iki. Ayo. Nggih. Saben bengi. Ayo. Kona. Mbak Lisa sing cengling yo. Kuwi numpak perahu pun jenggleng kuwi. Yo sesem ra sing jenggleng wong aku yo kompak kok karo sing ngene. Ayo. Piye? Ayolah. Piye? Madang kara lho iki. Madang. Nah aku coba ya, kalau kamu yang jenggleng kira-kira sempak ora? Kompak, Piye? kompak. Sempak ora kompak, Pak. Apik sempake. Sempake sapa? Maksudnya Apik sempake pangane nek kompak. nek wong Jawa ki sempake saru. Emang saru? Heeh. Enggak. Lah, Semangat dan kompak. Sempak. Apa sempak apa? Singkatan. Apa sah singkatane? Semangat dan kompak. Oh iya, lek ngono sempak teles. Ya? Apa Semangat, Deles? kompak, telaten sehingga wayang menjadi lestari. Weh. Mari kita semua lestarikan sempak teles. Nek aku ora penak nek teles. Wala ngono kok bayangne lho iki senengane. Ya ora penak nek. Wong iki tanda semangat kok ya. Oke, kudu semangat. Jajal ya. Apa? Kamu yang gini mumpul kayak pas jadi limbok tadi loh. Waduh. Nek gogro kabeh piye iki? Tak jupuke nggo. Alah, menjupuk milih nggon kuwi. Yen memajang mengkaro janur kuning Mentoke arep ngendok. Piye ta kok malah mentak lho? Lah tak sama ngobrol kaya mentok tenan ya. kurang mak trap. Malah nelek. Oke, Sa. Ora ya. Wes iki, wis Urung, kenceng. urung. Ya le nyolot cepira. Apa gedene semono mugi maklek. Ora, sempak teles. Kok nek aku kok ramuni to, Mas? Kamu tuh kurang membaikin wiyogo sih. Jangan Iya, jual Nek. mahal jadi cewek tuh. Mengke do, keruak-keruak kabeh. Ya sampean pirsane Mbak Elisa ngelek kompak. Coba ya. Sampeyan sing nembang Mbak Elisa sing jenggleng nek mesti kompak. Ayo, tarik. Iki sekarang tekan ngendi? Kembang. Kakan peye yang ngono kuwi.
Aku ngene malah mesakne nduren lho. Iki to. Sepak teles. Aja di bulan baleni kuwi. Semangat kompak anti males. Lah. Mah aku nek nganggo ngene barang Loh, iki jenenge kekompakan yo kaya ngono. Kok iso- Nek semangat bisa tretek jeleng gitu. Mau. Kamu tuh dikit-dikit gimana semangat? Mah, aku arek garing wae arek teles mah. Wis do ora kompak kok aku mah. Wis do Kang Senan, engko nek Tati Najo ngono. Terus kayak motong. Tanggung jawab loh dari bintang tamu itu. Lah nek kono ora kompak, Kan kan aku dimintain tolong. Aku kan ketok jelek. Dimintain tolong. Le minta tolong Yo piye? kono cepet dirayu sik ngendang. Sing ngendang. Sik ngendang. Amah sing ngendang elek. Liyane. Wambene ora. Kowe sing ngendi sampe Lah nembus apik nun sewu kanca-kanca wiyaga. Ngono lho. Oh nggih, nuwun sewu kanca-kanca wiyaga Madang Kara. Iki mak kok jenenge Ora Madyang. Lah? Madang. Nama dia. Madang. Madang. Ramadang. Semaput. Kula dipun jengleng kados Elisa nggih. Sing dikersane piye? Ngen balungan to intine? Hah? Ngen balungan to sing penting. Nggih. Siap. Jelas nggih? Nggih. Nggih. Coba, tadi dulu dande. Enggak. Siap ya Mbak Tatin ya? Siap. Oke. Yuk coba, kayak ngendang, yuk. Kompak to? Jos to, Kompak Madang lah. Kara kok ya. Kan sesuai perintah. Jos. Mak. Lah jaremu kan mak jleng mau. Asline nganggo drum, nganggo kabeh iki kabeh nganggo mak jleng ngono lho. Oh, nganggo drum. Ora nganggo wadah kacang. Ditabuh. Hah? Ditabuh. Oh, ditabuh sing piye? Sing rame, sing rancak, sing rame. Ya sing rame ya kena. Oh iya, sing rame to Sing yo. rame. Dicucuke, wae apa wae panjole turuti Mbak iki Tatin. Turuti ya. Gaglek. Yo sing rame, yo. Tadi dande yo. Bos, luar biasa kreativitasnya. Ngene su. Konco gembol tas ki lho, Mbak. Ra gembol tas gitu lho. Iki piye to? Wis sesuai lho. Ora kompak no. Gak. Aja bali. Kowe arep mulih apa wis bayaran? Wis. Wis to. Wis. Seneng kowe mulih lek wis ngono kowe ora. Lisa wae mah aku cukup. Waduh, Cukup kemayu. dengan Ki lho. Mas, untung aku ora semaput lho, Mas. Nek aku semaput sapa sing arep bopong? Nek iki le bopong mah orang ini ya. Pacitan Mbak Yeah. Tatin yo. Glut. Pacitan palarke, Mas. Oh iya. Wah, dan iki Balas iki dendam. Mbak Alisa dapuk dadi Arjuna ya to. Mbak Tatin dadi terenggiling. Masa terenggiling, terenggiling garing glundung-glundung. Yo. Terus nek Tatin arep sumo kuwi. Iki apa kuwi jurus apa? Kata melompat. Oh, kata melompat. Jurus apa? Kepiting, mencapit.
bokong kula tenang. Kok kenapa? Wah, jan iso korban bokong mesakne lho kuwi ora. Aku sakit, Mas. Iya. Piye nambahke nanti? Kualisa nganggo. Oh, lah aku Nganggo ngene iki. Ora aku ora nganggo kuku, nganggo ngene iki. ora lho, Sa. Monggo Pak sing badhe ndamu. Malah ditawakne wong ora. Panas udan. Parian boten iki. Tarian. Ayo. Ah, ana sing wis latihan kok ora parian. So. Wes ket iki mau lho jejer mau wis golek parian. Iya. Saking pundi? Mbak Lia no, Mbak Lia no. Mbak Lia. Jalan-jalan Jalan-jalan ke alun-alun. Ke alun-alun. Warga lembeyan wetan mugi tansah guyub rukun. Allahumma amin. Mbak Triastuti. Ayo. Kakak Gisel. Semangat dong. Menyang ratan. Menyangretan. Tabrak truk. Ampun to. Lara nyawang dalan. Kula pengene ditabrak kali Mas Edi. Ya, Mas Edi. Mas Edi. Mas Edi. Lihat saya Mas Edi. Langsung isi Aduh, banget loh. Mas Edi coba yang mana Mas Edi? Elisa, Mas Edi. Yang ngirit bab. Bukan. Bukan. Mas Edi, tolong saya direbapi Mas Edi. Sebentar saja. Arep ono lawar mengeng. Mas Edi, ayo Mas Edi. Iki sinden Sambil sama berdiri diperajut. Mas Edi. Ah. Ayo. Iya. Dicoba Mas Edi. Tariamu iki ramono sik, oh, Mas Edi. Tarian wis njaluk Sik to Pak direbapi Yoyo, sabar to Pak Yoyo. Mhm. Sabar. Tintingane rebab. Saya mendengarkan rebapannya Mas Edi itu hatiku terenyuh sekali. Nanti kalau pulang sama saya ya Mas Edi dulunya. Heeh, cah loro numpak truk. Menyang ratan Mas Edi. Terus aku ngadang-ngadang Mas Edi. Ya ampun, ngatang-ngatang. Alah. Sebentar Mas Edi. Kurang enak Mas Edi, kurang mengalun-alun gitu Mas Edi. Ya, yuk sedikit lagi Mas Edi. Pukul gabah. Nggih. Menyang ratan, aku ngadang-ngadang. Semoga semua warga Lembehan Wetan semuanya panjang umur, mugi-mugi semuanya tansah paring keberkahan. Basa. Allahumma. Sinden ngaten iki tuh neten pundi? Ning Mbak Ben. Wetan kulai pindah-pindah. Iya. Nggih. Matur suwun. Ije, Mbak Tuti. Nggih. Ya Bekasi. Ha, nggih. Tuku wedhus Waduh, Wah, urung arep korban tuku wedhus kan. karo tuku telur puyuh. Terus Bojoku bagus. Muga-muga ora wayuh. insyaallah. lah jawab ya warga-wargane. Sing mau Allahumma amin kok. Semua itu kodrat dari ilahi, ya Oh toh. bener Bu Kesi, Oh, tidak oh. tahu. Jenengan juga tidak tahu. Besok kalau mau kecantol sama yang lain juga nggak tahu kan? Iya. Oh. Ancamannya lah. Nggih Mbak Tatin. Nggih. Kula kecantol ning gampang kok. Tak kecantol karo Ndorim bae. Malah aman musuh kuwi. Allahumma amin wong yoga-yogane jan. Diajeng, diajeng. Mbak, Ah, nggih. anak. Nah. Mangan ketan dicampur apem warga Amin. Ya, Mbak Bir kita cerdas-cerdas kabeh iki. Ayo. Wis browsing nang Google tuan. Ayo.
ketemu mantan pas tuku timun warga lembehan wetan mugi guyub rukun Allahumma amin. Ya nang ya nang. Nyinden nang aja mangan ae ora. Aja. mainan terong ndak boleh toh Nggak boleh mainan terong. Aja terong. Golek mainan liyane sing kaya terong. Timun kek, gambas kek, ngono lho. Kok wiyaga sing do padha mbayangke do guyu to iki. lah wau timun pun Mbak Birgita kula tak terong Oh iya. Tapi Angka 17 itu lho Pak. terong terus warga lembean wetan tansah guyub rukun gotong royong Allahumma amin. Matur nuwun untuk terong. Dijempoli dhewe ya piye. Ayo. Ya Umi, ayo. Ayo. Iya. mantan Mantane ngopo? gandeng karo wong liya Aduh, sakne guling ngendi kowe. gandeng karo wong liya Sakno. mugi-mugi sedaya warga lembean wetan mugi-mugi bagya mulya Aja kakean mugi-mugi ya. Lah mugi-mugi pisan tok ngono. mantan gandeng karo wong liya mugi-mugi warga lembean wetan Mugi-mugi. pinaringan bagya mulya Ya. Allahumma amin Inilah PAUD Ar-Rahmah. Ya. Jawab dhewe. Iya. Ayo ngadeg meneh. Ayo, Mbak. Wis Nah, ngadeg, Mbak. oh. Wes, nih. Oh.